Ciri matinipun Rajek Besi nggih menika sukune ini ngeping-ngeping lho. Rada ngebir. Lah ini ngeping-ngeping tapi sepalih mawon ngepinge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih karajanan kawilujengan khususipun ingkang tansah sedaya tuhu mirsani channel Solawe teng pundi papan kadununganipun. Mugi-mugi ingkang mirsani channel Solawe ang diparingi bagas waras jasmaniah rohaniyahipun dolan batinipun lan mugia dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun lan mugia dipun tambahi rejeki ingkang kathah mlimpah ruah ridhanipun Gusti Allah lan mugia mang diangkat kamoten kamulyan dedet lan pangkatipun lan mugia dipun paringi gemaripah sandang panganipun Allah jinawi. Dados para sedulur, dalu menika channel Solawe badhe mbagas tuntas tawi njlentrekaken tawi medharaken perkutut kang berkaturanggan ingkang mistis, ingkang magis, ingkang bertuah, ingkang keramat nggih menika ciri mati perkutut wonten suku utawi sikil utawi kaki nggih. Pralangkunge wonten 7 ekor jenisipun ciri matine teng sikil tau teng kaki tawi teng suku. Nggih menika kebetulan niki ingkang badhe dalem bakas niki badhe kawedharaken nggih menika perkutut Rajek Besi. Dadi jenis perkutut ciri mati teng sikil niku kathah. Dari ciri matinipun Rajek Besi nggih menika sukune ini ngeping-ngeping lho. Rada ngebir. Lah ini ngeping-ngeping tapi sepalih mawon ngepinge. Mboten tembus mriki. Daerah Jawa ngepinge ngantos dugi mriki. Nah, niki diwastani katuranggan Rajek Besi. Lah perkutut katuranggan Rajek Besi menika namine perkutut Rajek Besi. Rajek niku pager, wesi tawi besi. Saderenge dalem marak sebo cumantaka tengasane panjenengan sami dalem tawi metet penggempil kamardikan sawetara badhe njlentrekaken perkutut berkaturanggan ciri matinipun teng sukunipun kanthi sak rerepenggalih kira langkunge inggih menika 7 jenis perkutut ciri matine teng suku. Ingkang kula badhe kebakas inggih menika perkutut katuranggan Rajek Besi. Diwastani rajek niku pager, wesi niku besi. Dadi pager besi niku saged ngayomi utawi njangkung nglindungi bali wismanipun griyanipun ingkang ngamot perkutut berkaturanggan Rajek Besi. Ingkang kaping kalih inggih menika perkutut katuranggan ciri mati teng sikil malih nomor kalih inggih menika Rajawana. Rajawana, raja niku ratu, wana niku alas. Dadi ratuning alas. Dadi perkutut berkaturanggan Rajawana niku ratuning alas. Ratu ingkang jangkung sak alam buwana sing sak lokasi wana sak lokasi alas. Lah sing diwastani Rajawaja. Rajawaja niki nggih wonten ratune Waja. Niku ingkang rumeksa teng Wesi Pandi ngoten niku kang ngramut sae. Pami keahliane mandi besi ngoten niku ngamot perkutut katuranggan Rajawaja sae. Rajawaja niku mboten ngeping mboten napa tapi sukune niku cemeng bles. Semi ireng les kados waja ireng les diwastani Rajawaja. Lah kaping sekawane niku Sri Tumpuk tawi Sri Lumbung.
Si lumbung niku ciri matine kukune teng sikile niku kukune niku pethak. Nggih, pethak. Putih. Diwasani si lumbung Sri niku rejeki, lumpung niku lumbung kumpulane ngumpulaken rejeki. Diwastani si lumbung. Lah ingkang kaping gangsal nggih menika Sri Jana Lutut. Sri Jana Lutut niku sukune teng jempole pethak. Namung kalih pethak sanese biasa, cemeng saged anu abrit saged. Tapi teng jempole ngeten iki, jempole niki pethak. Jempole pethak. Kalih pethak. Dan iki dibestani awisi lumpung. Dan niku nglambangaken Sri Rejeki, lumbung kumpule dalan rejeki manunggal teng ingkang rambut perkutut si lumbung saged gemari palo jinawe anggen ngempalke sandang lan papan lan pangan. Ingkang kaping 6 nggih menika perkutut batu rantai. Ciri matine nggih teng sukil, teng suku. Tapi teng geretane garis-garise niki menonjol lincip-lincip ngeten. Niki nggih sejenis batu rantai, lincip-lincip. Diwastani batu rantai. Batu niku sela, sela niku watu, rantai niku ingkang beli-kalikar kados cara tiyang saged ngurung utawi njangkung sing rambut perkutut berkaturanggan batu rantai. Ingkang kaping 7 nggih menika Bathok Bangkrong. Bathok Bangkrong niku sukune namung setunggal. Namung setunggal. Tetapi niku nggih rada unik, rada langka perkutut Bathok Bangkrong. Tapi niku saged kangge kerejekian, saged kangge tolak sengkala, saged kangge keselamatan, Pak insyaallah beto manfaat, beto barokah. Dados perkutut berkaturanggan Rajek Wesi, Rajawana, Rajawaja, Si Lumbung utawi Si Tumpuk, Jana Lutut, Batu Rantai saha Bathok Bangkrong. Ciri matine niku jinisane nggih kathah, tapi ingkang pakem nggih 7 niku. Wonten sing nek abrit niku Kusuma Wicitra nggih saged, Kusuma Wicitra. Jinise kan kathah. Tapi kan ingkang paku niku gampangane kang dipun bakokaken teng tiyang Jawi riyin teng ciri matine teng perkutut nggih namung 7. Namine 7 niku pitulung, pitunjuk, pituwah, piwulang samudayanipun. Amargi perkutut berkaturangan lokal alam menika beto manfaat, beto barokah, beto filosofis piyambak. Jadi perkutut niki wonten ciri matinipun teng jenis-jenisipun. Wonten ingkang teng sukune, wonten teng ekore, teng paningale, teng cucuke, jinise kathah. Dados sedulur anggen dalem medharaken perkutut berkaturanggan Rajek Wesi, Rajawana, Rajawaja, Si Tumpuk, Jana Lutut, saha Batu Rantai, saha Bathok Bangkrong. Kula cekapi semanten pablih wonten atur katane kawula kirang pirang sae. Para sedulur saged komen teng kolom komen, Pak insyaallah perkutute saged kawula Pak saged-sagede pameh komen, Pak insyaallah dalem badhe kawula jawab sak sagede kawula. Perkutut niku kathah, nggih kathah manfaate, kathah samudayanipun. Terus anggen kula matur kados semanten para sedulur, pablih wonten atur katane kawula kang sae, para sedulur yang ngapunten sak kathah-kathahipun. Wonten wiji abang nantelenge bumi karing para nabi wali, alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufik wal hidayah wa assalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh.